Iya, jangan ini kono ndi ya candi iki. Dapat nomor WA-ne wae iki info. Wih, andaikan dirimu menjadi milikku, alangkah bahagianya hatiku. Aduh. Iki kok bondang pending ae. Ora masuk-masuk. Apa paketin entek ya? Yo Pak lah. Tak njaluk Pak wae. Nyapu bapakmu yang enak sing beres sih mesti. Woi, kowe ngapain kono? Ngintip-ngintip. Ngintip wong tuwa ora sopan wis jan biasaan. Lah aku yo kaget Pak. Bapaknya ngobong yo ngide. Kaya wong kasmaran ae Bapak kowe iki. Lah ngopo ngintip-ngintip iki? Biasane nek ngintip-ngintip iki enek ada maunya kowe. Ngerti wis apal aku iki. Aku nganu Pak. Ada lo kuato. Ada lo kuota. Kuota aku entek. Gue aku lo pending-pendingnya Pak. Ngantek aku angel ngubungi yangku. Oleh ya Pak. Ketahuan saiki logatmu. GPS-e bapak iki akurat. Akurat tenan GPS ku iki. Biasanya anggar golek iki mesti ada maunya. Arep tuku kuota piro 1 giga. 1 giga gelem. 1 giga. Bapaknya pun duit. Kalau bapak ingin saya utang aku ngono. Nah, habis ngono kuat Pak. Iki lho 100 giga mek 3 dino. Ya apa lah Pak. 1 giga. Nek duit tapi Kowe iki aja nyek bapakmu. Bapakmu iki bar panen lele sekolah. Menyek tenan kowe. Sik tak jikokne duite. Nyadetnya. Tukokno kuota. Engko nek turah nggone tuku HP sekalian. Oke iki lho, turah-turah lho. ayo. Wah, nek ngene iki utangin bapak tak anggap lunas. Gorene. Masuk tenan bapak yuk. Ya wis nya. Mungkin nek karo duit ngoli ora matane ju tapi kerja tak gelem. Jadi ini tapi duit. Siap. Sok ilang kerja bapak sing Yo. wis ono. Kosong dompet iki. Saling sih. Wis Terus ono. Pak. Wis ono. Waduh. Kok mulus ya? Duitku wis tak kene anakku, aku sing mulus. Tak bersih lah. 200. Aku sih penasaran loh. Karo HP ini bapak ini. Kok nguyu-nguyu dewe? Apa tak selidiki wae ya? Selidiki wae lah ya. Selidiki wae lah. Lho. Kebetulan bapak nenek. Oh, ini jeding wae. Mantap iki. Wah, ini apa ini? Kebetulan. Bapak, jalan. Sopo iki? Oh lah, pantes Pak yang gue terus. Mbak No chattingan karo cewek tuh. Oh, awas sih Papa. Tak kerjaan nih weh. Mau wis tuwek chattingan karo gadis ini ki. Kerjaan nih Pak. Lalu mau lah aku. Kawan kok. Ngoi. Aduh, wis lega. HP kok nang jowo, muruk. Apa aku lali DKI mu ya? Alah, terserah.
Aku melu ora pas golek apa golek kayu nggo ragune herbat. Melu wah dalane mall. Nek gitu golek. Lah ngene datuk ngono lho. Lho. Mobilnya Mas Joni. Oh. Nah dia Iya, panas ini. buat ngopi enak tenan kita. Masa panas-panas ngospi. Ya seger malah jalan yuk. Wes ngospi yo, gas. Sandalmu lho ngawur. Di mana orangnya nih? Assalamualaikum. Itu jadi tidak ada jawaban. Langsung ya terus coba saja anjing. Belum. Kalau kira aku salam lagi jawab. Di. Siapa ini menang ya? Akeh tak buat toko ora salah. Rasalam gulang itu rasalam. Kayaknya wis mbak ambek ya lah iso. Kupengmu ini ra krungu, malah gitaran wae. Dapurane gitar dek. Kan lu pengen ngospi, ngospi, nyambung. Ndang ya pasti ya. Yo sorry lho. Kini rasa gorong ngos kowe nunggu. Iki nunggu. Aku ora curhat iki. Penting. Ini lho lakon cerita. Makan isu-isu iki aku ndelok bapakku nguyang-nguyu dhewe. Lah, terus aku penasaran karo HP nih, tak deloki chattingan karo cewek to, Ber. Bayu. Ora iling umur tenan. Aku pengen tak kerjani ndek iki. Pengen tak kerjani. Kowe enak rencana ra? Piye ngerjani? Wah, ya apik iki. Kerjane ae. Bukan tuh, ra urusan. Nganggur ngerjani wong tuwa. Ku nek dikutuk dadi watu nek ngrasake. Nek kuwi dikerjani. Mbok wong tuwa salah piye kok oleh dikerjani. Kandhani dinasihati. Ora malah dikerjani. Oh, ngene di tak kayak rencana apik iki. Anu apa jenenge gawe akun Facebook to, ganti foto profil sing wedokan sing ayu kae. Gawe akun Facebook anyar wi. Nah, terus dia anu apa jenenge dijak ketemuan. Men aku dadi cewek lah ben. Woi. Idemu masuk jane. Setuju aku. Tapi dosa ora oleh dik. Ora oleh ngerjani wong tuwa iki. Masuk kowe, Wut. Wis saiki durus sik to piye? Kowe gawe akun palsu kuwi lho, akun fake. Terus kowe golek foto cewek sing wayu. Nah, terus kowe melancarkan misi. Kowe chat dhek, ajak ketemuan. Mantep kuwi. Sik aku arep ngurus adek kuwi. Dekku nangis. Kowe pokoke wong loro kan ya, ndok kerjasamane ya. Oke. Aku tak ngombe sik. Lho. Wes tak urusin lah, gampang lah. Pening tenan kesumalan. Aku ora melu-melu ya. Tapi melu kok ewe ra iso ora urusan. Melu wae. Wis yuk, balik sik. Balik. Jan. Cewek kok ayo ini kayak gini ki. Bapak jan sunate ning ndi ya? Kok ayo ini kayak gini. Wih, Jan. Boys tenan iki. Iki ndek pacar apa urung saiki? Wih, nek cat masuk sapa ya? Wih, meranyar iki. Profile. Wih, masuk rek, montoks. Mantap nang iki. Sip, sopo tuh iki? Delok fotone lah. Penasaran. Wis, mantap tenan iki ya. Bahenol. Satu ke sini. Hai. Duh. Mantap. Yo. Masak no tak terjadi iki. Wih. Cat aku. Hai. Balas ya. Hai juga. Tak game. Pasti diwaca iki. Wah, centang biru. Memetik. Cewek bisa memetik. Ketemuan yuk. Oke. Di mana? Oke, di mana?
Cet, mata grogi aku nulis. Ternyata mantap kita ini. Mau ngetik pasti balas terus ya. Balas terus. Hah? Kebun siapa? Pak ini wis tak kerja nih. Tak telepon lagi sih lah. Halo. Pakmu wis tak kerjani piye iki? Keren. Wis tak jak ketemuan juga kan ning kebon. Oke. Anu jarine jare awan yang gas, oke? Oke, ya wis nakno. Ajak ketemuan wis siap-siap lah. Siap-siap. Sip. Bud. Masuk ya, Bud. Lanjutan we. Cocok. Apa beda anu iki? Ndelek ning ndi? Wah, dari kono lho. Ning gombalan. Ya wut kerjane ngono wut. Ha iya. Aman nih. Gas. Nah, cepet. Oke, siap. Berarti engko nek wong ngeteko, aku langsung metu. Mergo, oke? Aku arep ndelek sik. Wis wis ono lah. Daripada ketahuan kacau iki gimana? Gagal kabeh. Nemen wae. Ya wis tak ndelek sik aku ya. Oh, Jawa ini ajak ketemuan wong. Wih, bodene mantap. Parani lah. Ki. Mbak. Ayo, Ton. Wah, ketahuan weh, Pade. Ya, klengane. Kamu iki lho. Peh, duwe Pak Sita ra di rumah. Pak Mungil di, nemen Pak Mungil. Pak Sita ra di rumah. Ayo. Gas. Wah. Ketahuan we, Pak. Ketahuan to, Pak. Sing sering chattingan karo cewek. Makane Pak De, rasa aneh-aneh. Nek dolan HP yo sing bermanfaat, nggo murojaah, nggo denger-dengerin surat Al-Qur'an. Ora malah golek opo iki? Lah iso to. Peh. Ale mangar Nedi wae. Tak chat-e rene tenan mbak nen. Kalau diawet le memeti. Ayo terus. Jane aku rene mengkar tuku kopi. Karo tuku gula entek. Aku enggak macam-macam yo. Kowe iku sing ora genah doan. Pak De, nek kaya sampean iki to jenenge ketipu profil WA. Karmu pangros. Action. Wis pokoke ngomong-ngomong to terus kok. Oh iya, ngono kan suara aku bisa berarti. Kowe mlaku terus. Action. Ayo. Alah, Biar kira. Mlaku to. Biar kira kok ngomong. Di loro terus action. Sing papak ngono api. Papak tetek. Kowe dapat. Ih, menyek menunggu bapakmu lele. Aku iki bar panen lele kolam deh. Kuwi nopo mu? Hampir apa-apa rek kuding HP no